Yaris. Aduh, tombok ora wis. Aduh. Aduh wis. Tenang Pak Alek. Tenang aku cek disitok Pak Alek. Tenang Pak Alek. Aku wedi tenan. Opo ki? Ayo. Ayo. Apa ki? Ayo, gara-gara ular kampangnya diajiret aneh. Glathik glinding. Oh iya, glathik glinding, Dik. Wah, perangannya tak hati-hati lek ku. Ya cepat sih Mas. Nah. Aduh. Ayo. Anu deleh bengkel kan. Apa? Neng kene. Nano. Ya. Mana gan mung ada dalam minta kodo cucuk mata tenggo jajaran neng balito amaliri amalero ngolati sandang pangan Oke. Ngerik rada sadik. Alah. Oh gedulanan malah pedot neh iki kok. Wes, matane. Matur nuwun. Sak glathik glindinge medhone lampu bajiret. Wis kena tombok. Oke, mae. Tul ca enak mae mriki. Ayo monggo mae. Iya. Iki. Mae, lampuku pedot. Iki engko piye? Engko tombok. Ya ora, aku njaluk mae. Oh ngono. Iya. Ya. Ya Mas Yer. Nek sore ya. Oke. Kan mae kok. Iki yo. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih, mae. Yo nderek tetungga. Nggih. Muga krawitan satriya wasis sak wayange. Amin. Kuncara ing nuswantara. Amin. Terus selamat kabeh. Amin. Sehat panjang umur. Amin. Rezeki barokah ingkang kathah. Nggih. Iki aku kon apa? Anu nyambel mae. Nyambel kemangi. Nyambel ora, takon nyambel tomat ngoten kok. Oh, ngono. Iki kan nembang kok kan mriki kok kan apa. Aku tak nyeluk kapilet Mas. Oke. Pak Pierre ngendang no. Gawan no Ayo. Pak Men Piek. Heeh, loh. Jare Cak Yudo ngono kuwi lho. Keng Romo niku kan ngendang. Dah. Ngono lho. Wis gawat gini musuhe ngono wis. Urusane pusat ki guys. Ya monggo Kang Mas. Ya, lung. Kendangane sing penak. Lung. Kapilot. Yo. Ah.